mau jenengmu Srindel. Kowe ngerti sing jenenge karo Candra kene. Kowe ngerti ora? Mboten anten kalih, mboten anten tiga nggih niki. Kalau Candra Kirana. Kasunyatane ono berat moko kemancing ono yang dalam taman sari beradat lang anak mantuku Galuh Candra Kirana. Yes, upomo tutup tinutup orano kerampungan ngulot dole nung sari siramu tak utus upadinen pangeran Panji Asmoro bangun nganti sak ketemu nih kalam untuk jenis sirawis ketemu weneh orang ngerti kento garwani oralios Galuh Candra Kirana kabrat dening liyan sampun gamblang wak terwonco panggil tambahing pangestu tinggal tindak mari pati cocok-cocok gangguan kendra maning kraton tegur ilman rampung kuat-kuat sangat angin kula mundi mugi dadosaken jimat kang maksud si curigono tapi nyuwun pangapunten saderengipun menawi sowan kula wonten ngersa panjenengan menika ganggu dhateng kamardikan panjenengan ora kaporo ndadekake pangantuntunipun kakang kene apa kadang Panji babar pisan ora ana sing kelingan kelawan sedulur tuwa mapan kang ana ing Gunung Wilis. Iki satenane wis ora ngaku yang aku iki sedulure ngono. Boten ateges kadhesaken kados. Kangmu boten suwan wonten ngersa panjenengan boten ateges kula menika katalupen kalian panjenengan menika boten. Awet kathah pakaryane kedah kula rampungaken. Iya. Pancen kowe siti gadang-gadang para kadang Panji besok kalamun to kowe bisa ngganteni palungguhaning Rama. Calon pengayoman ing Jenggala. Ora maitu,
pakaryan sing kok tindak ati saben dinane para sasat ora ana rampung. Jur nggonmu bebrayan kepiye? Manis tu jenengan kapas. Anggen kula bebrayan kalian diajeng Galuh Candra Kirana nemu kabar kiyat lan kamulyan. Syukur-syukur yen panjenengan kan Mas. Soan kula wonten kersa panjenengan kula badhe sambat dumateng panjenengan. Nanging saderengipun kula sambat kalih panjenengan, kula badhe ngaturi pekabaran. Bilih wedal sak menika diajeng Galuh Candra Kirana bobot. Candra Kirana bobot. Pancen jeneng wong Brayan kang diantu-antuwe kapan kowe dan pinaringan momongan. Pinangka kang taline katresnan ya kaya ngono kuwi. Aku melu bungat nanging kapas. Diajeng Galuh Candra Kirana sak menika bobot. Piyambakipun kepengin maem iwak badir bang sisik kencana kapas. Idam pengen dahar badir bang sisik kencana. Kowe pinangka garwane ya tanggung jawab diupati ana ngendi condoke badir bang sisik kencana. Nanging saking rumaos kula ing jagat menika mboten wonten iwak badir bang sisik kencana kang Mas. Ana, Yai. Kang Mas. Ngajeng panjenengan ngendika menawi iwak badir bang sisik kencana menika wonten? Menika kados katen kula nyuwun pamit Kang Mas. Jujur arep tak upati menyang endi? Lah gitu kok. Yai. Pun kakang indika yen ana. Iki mokal kalamun to ana kukus kang tanpa geni. Panyigame punang jabang bayi pengen dahar badir bang sisik kencana ana jur anane iki ana sungapaning kali Brantas. Wonten sungapan kali Brantas. Iya. Kang maksud si Curigono. Sungapan kali Brantas meniku biar lajeng kados pundi anggen kula sabet nyekepeng iwak badir bang sisik kencana kudu nganggo srana. Wonten piratipun. Iya. Aja menapa piratinipun kawas. Jala sutra kang atampang kencana. Jala sutra tampang kencana. Kamas. Piye? Ing ajeng kula menika sampun bingung. Menawi panjenengan ngendika iwak badhe kencana menika wonten. Lajeng panjenengan ngendika menawi saged nyepeng iwak badhe sisik kencana kanthi piranti Jala Sutra tampang kencana. Iya, lajeng sinten ingkang kagungan Jala Sutra tampang kencana? Ora ana loro munggah ing telu mung sawijipun kakang sing darbe Jala Sutra kang tampang kencana. Panjenengan piyambak. Menawi estu panjenengan ingkang kagungan Jala Sutra tampang kencana. Kulo nyuwun ngampil Jala Sutra tampang kencana. Mesake garwamu mongko nyidam dar badir bang sisik kencana tak ampili teng terus delok sembah nuwun. Menika kabustanipun Jala Sutra wujute Allah Jala Sutra kang tampang kencana. Tak ambil ke kelawan seliramu jalanan gue bakal menangkani pampu dengan lampu cinta lopan. Inilah dengan lopan menang kekuali kalah kesukaan. Pencilian kesukaan pilih jalo sutro tampan mungkin tuh kasih penggagal. Jalo sutro tak ambil ke kelawan seliramu mengko yang gunake jalo sutro ojo nganti pedot tampangi yang pedot tampangi ijole nyowo nyowo. Menawi sedaya menika pitutur panjenengan kula badhe ginaken Jala Sutra tampang kencana kanthi ati-ati kados adrenge selera munggelek badhe bang sisik kencana mengko gek kowe kalihan lan nggunakake marang Jala Sutra kang tampang kencana mula kampira ana ngesane kakang bancak lan kakang daya. Kok menawa kowe mengko lagi kalimput ana sing
paring pemot lawan kados. Heeh. Menika kados kanthi kula nyuwun pamit tak pamit. Sing ati-ati.